Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hajju tawi iki kubab mertelake haji. Niki bab akhir saking juz kalih. Syahadat, sholat, zakat, poso, haji. Soal mal haju maiku apal haju tawi kangaran haji niku napa? Jawab huwa utawi al haju iku qasdul baiti nejo. Iku qasdul baitil harami nejo baitul haram. Iku qasdul baitil harami nejo baitul haram linusuki krana ibadah haji. Haji niku nuju tumuju dateng Baitul Haram krana kanggo ibadah. Manusuku maiku apa nusuku utawi ngibadah haji. Jawab ya utawi nusuk iku amalul haji pira-pira amalane haji. Pira-pira amalane haji karkani kaya pira-pira rukune haji wa wajibat lan pira-pira wajib haji. Nusuk niku napa? Nusuk niku amalul haji. Yang dimaksud nusuk adalah beberapa amalan-amalan haji niku nusuk. Tinjan nuju dateng Baitul Haram terus teng mriku aten nusuk. Lah nusuk niku amalul haji nglampahi beberapa amalan-amalan haji. Misalnya kearkane wa wajibati seperti rukun dan kewajiban-kewajiban haji. Soal kam arkanul haji, kam iku pira arkanul haji utawi pira-pira rukune haji. Rukune haji niku wonten pinten? Jawab arkanu utawi pira-pira rukune haji iku khamsatun ana 5. Rukun haji ada 5. Al-ihramu nomor 1 ihram. Al-ihramu nomor 1 ihram haji ma'niyati bareng syaratane niat. Al-wuqufu nomor 2 wukuf di Arafata ing dalem Arafah. Tawafu nomor 3 tawaf haulal Ka'bah ing dalem kiwa tengene Ka'bah. Saban kelawan 7 ambelan. Asayu nomor 5 sa'i. Baina sofa ing dalem antarane sofa wal marwah lan marwah. Saban kelawan ambal kaping 7. Al-halqu nomor 6 nyukur rambut. Wa taqsiru lan gunting rambut. Niki rukune haji. Ihram niat haji. Wukuf tengene Arafah tanah Arafah. Terus tawaf tengene Ka'bah. Ngubengi Ka'bah terus sa'i antarane Safa Marwah, Safa Marwah, Safa Marwah, Safa Marwah. Salajengipun al-halqu wa taqsiru. Nyukur rambut napa gunting rambut. Nyendhek rambut. Soal kam wajibatil haji, kam iku pira wajibatul haji utawi pira-pira wajib haji. Jawab wajibat utawi pira-pira wajib haji iku khamsatun ana 5. Al-awwal utawi kang awal iku al-ihram. Iku al-ihram minal miqati saking miqat. Asani utawi kang ping pindho iku ramyul jimari baleng jumrah asalati kang 3. Asal itu utawi kang nomor 3 iku al-mabitu nginep di Musdalifah ing dalem tanah ing dalem Musdalifah. Di Musdalifah ing dalem ana Musdalifah arabi kang kaping 4. Iku al-mabitu nginep di Minan ana Minah. Laya liat tasyrik ing dalam pira-pira wengine dina tasyrik.
Al khamisu ta kang kaping 5 iku tawaful wada, tawaf wada. Ngono mau liman keduwe wong. Aroda kang ngarepake sapa man fira maka ta ing ninggalake Mekah tawaf pamitan. Wajib haji 5 siji ihram minal miqat tempat start dimulainya haji. Nomor kalih balang jumroh. Nomor 3 nginep tengene Musdalifah. Nomor 4 nginep tengene Mina di malam-malam hari tasyrik. Nomor gangsal tawaf wada, tawaf pamitan bagi orang yang mau meninggalkan Mekah. Niki kewajibane haji. Saniki ajeng haji pun enten bimbingan kathah, manasik, latihan kathah untuk memudahkan. Soal kamu haramatul ihram kam iku pira muharramatul ihram utawi pira-pira perkara kang den haramake ihram. Ada berapa perkara yang diharamkan ihram? Jawab asyaratun yaiku ana 10. Al awal utai kang awal iku lubsul makhiti nganggo baju kang den jahit. Atsani utang kambing pindho iku takhtiyatu ra'si nutup sirah. Iku takhtiyatu ra'si nutup sirah li rajuli kedhe wong lanang. Wal wajhi lan nutup rai lil mar'ati kedhe wong wadon. Yang nomor 2, tidak diperbolehkan haram menutup kepala bagi laki-laki dan menutup muka bagi wanita. Asalisu tekang ping 3 iku tamsyitu sya'ri jungkati rambut audahnu utawa ngelengani rambut. Yang nomor 3 niku nyureni jungkati rambut utawa ngelengani minyaki rambut. Arabi tekang ping 4 iku halqu sya'ri nyukur rambut. Al khamisu tekang ping 4 iku qasrul atfari ngetoki pira-pira kuku. Asadisu tekang ping 6 iku at-tatayyub nganggo wangen-wangen. Asambi tekang ping 6 iku at-tatayyub nganggo wangen-wangen. Asambi tekang ping 7 iku qatlu shaidi mateni beburon. Asaminu tekang ping 8 iku nikah. Atasyur tekang ping 9 iku jima. Al-asyiru tekang ping 10 iku al-mubasyaratu kekepokan kulit iku al-mubasyaratu kepokan kulit bisyawatin kelawan syahwat. Haram nalikane pas ihram. Pokok sedaya wonten manasike, wonten latihane langkung gamblang untuk mempermudah ketika saat benar-benar haji tengene mriku. Alhamdulillah sampun hatam juz kalih niki, mugi-mugi sedaya muga barokah manfaat. Insyaallah kalajengaken juz ingkang kaping 3, juz nomor 3 pertemuan ingkang badhe dugi. Kita tutup kan ucapan alhamdulillahirabbil alamin wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.